Ayo nok Cahayu. Nduk Kimora. Oh, Dik Kimora. Ya. Ini ning sebelah kotak ini. Sing mirsani kok kono gen ketara sampean. Ya. Ngono ya. Njaluk disupoti biasane. Yo, kumak pang Pak. Monggo para kanca supporti Nduk Kimora. Yo. Pundi miki pon ya. Kala nduk. Kae jenenge tukang sone Pak Kangko jenenge Mbah Bandi. Wes dituthuk wis muni dereng. Sampun. Oh, sampun. Duh. Setiap kali berjumpa dengan Pak Kangko, kamu sudah menunjukkan kemajuan yang luar biasa. Nggih. Sampean juging iso pas karo iramane nggih ben ora pas lho sampean. Nggih. Ora pas. Saiki kok iso pas ngono ya, Nduk? Sampean menyimak po? Latihan po? Halah kula ngasal wingi. Ngasal kula njogite. Ngasar piye? Ngasal. Asal to? Ngasal. Oh, ngasal. Nggih. Oh, ala asal ngoten mawon waton krungu dijogeti ngoten nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi jenenge ngerti Wiraga, Wirama karo Wirasa. Nggih, ning sekolah kula enten. Oh, ngono. Oh, iya syukur. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Duh. Sampeyan teko kono karo teko kene kok beda nggih. Kok beda piye to? Apane sing beda kok kono karo kok kene kok beda apane? Maksude nggih. Maksude piye? Irunge ning kene rada mendelep, ning kono rada napa? Bangir. Nggih. Oh. Bedane apa lho umur kene karo kono lho? Wong ngelokne irungku pesek ngono apa sampean? Nggih no. Ora apa-apa. Pesek sing penting kena nggih ambekan. Arep wong bangir lek ora kena nggih ambekan? Ya. Mati. Mati lah ya. Heeh. Sampean yo ngono kok. Sampeyan jasa madhep rono. Lah madhep rono tak sawang kok iringan ya. Kuwi ana paribasan silep godhong ganyong. Nggih. Artine apa? Ngerti ra? Silep godhong ganyong iki ngerti ra artine? Irunge mendelep, bathuke nonong. Lah. Dadi awake dhewe padha-padha le pesek ya. Nggih. Lah apa-apa. Pesek iki ambekane malah ngirit kok. Iso suwi kok ya ta? Nggih. Lah iya. Nggih. Saman ngerti ra? Bengi iki ditimbali sowan sapa? Maksude? Lho. Maksudnya ditanggap sapa ngono lho, Nduk? Mbah Siran. Mbah Siran. Nggih. Karo sapa? Garwane Mbah Siran asmane sapa? Utami. Bu Parmi. Kok yo hafal sampean? Bu Parmi. Heeh. Li kula ngomong kula kula. Kolo. Nggih, kula ngomongnya Utami ya. Oh, mau Utami kleru ya. Nggih. Mbah Parmi. Nggih, Mbah Parmi. Karo Mbah Siran. Mbah Siran. Wis ketemu karo beliaunya. Dereng. Kula Dereng. mboten ndelok teng pundi to. Lah piyaine teng dalem mriku. Niku lho sing ngajeng niku lho. Niku lho gawe kopian niku lho. Lah yo kambi sing ndi? Ayo. Masa ta? Niku. Heeh ya. Mbah Siran iki kerep nyusul sampean, mula sampean ya ditimbali sowan rene. Guyu apa? Sampeyan kok kaya kucing to tangane loro ning kono. Kucing grawok raimu kuwi. Biasane kan kucing nyakari kuwi to. Oh iya ngene ya, heeh. Nggih. Gocekan nduk iki gocekan. Oh, nggih. Mungkin ora rubuh. Jadi matur nuwun kalih Mbak Siran. Nggih. Ayo matur nuwun piye dengan kata-kata? Matur suwun nggih Mbak Siran, Mbah Parmi, sampun nanggap kula mugi-mugi uripe sehat. Sik. Aja uripe, Nduk. Dibasakne sing halus.
mugi-mugi gesangipun. Oh nggih, mugi-mugi gesangipun Heeh. Dipun paringi sehat. Heeh. Rezekine kuwatah, Lancar. putra-putrine sehat, terus soleh Putune lan yo. solehah. Putune yo ditungakne. Enek putine. Putune. Putuno. Heeh, yo putune. Putune. Heeh, putu karo buyut wis duwe. Oh nggih. Nggih. Putu buyut sedaya mawon. Nggih. Dipun paringi soleh lan Solehah. Pak Dalan iki nggone sumpit nggih lho. Oh iya. Tapi apa teko mburi kono nggih. Mburi kono. Iya mburi kono. Iya kono. Akeh penontone. Iya, heeh. Saman para mburi kene. Ingun enek ora sing delok? Enek ora? Ra ketok. Iya. Sing pengen menyaksikan penampilan kamu selanjutnya. Nggih, mugi-mugi kula lancar ben boten ngecewakan masyarakat sini. Iya. Terutama tidak mengecewakan Mbah. Mbah sapa? Mbah Siran kalih Mbah Parmi. Iya. Bayare sampean sing bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Didelok wong-wong ra pantes. Nyapa mendelik. Ngene. Gayamu. Sajae kaya wong gerang. Bayaran ning mburi disawang ora pantes. Nggih no. Bayaran mikir keri sing penting karya ya. Mula sampean sudah mulai dikenal dan sudah banyak yang mengidolakan sampean. Iki bakal dadi akar yang kuat, kowe menjadi sinden sing mumbul bakal ke depannya. Dadi kaya Mbak Niken Salindri, almarhum Mega, kalih Mbak Lintang Kairo. Betul. So nek wis kondang aja lari karo Pak Kangko lho ya. Nggih, tak mudhune. Apa nih regane ta? Nggih no. Ya oke, siap. Mergo langgone waduh kuwi nggih, rodok mundak titik. Oh iya, heeh. Jare duit pikir kari. Ya, ora masalah. Nggih. Sampe nek berkarya dengan baik regamu iso munggah karepe dhewe. Siap. Siap to? Siap. Oke. Napa niki? Requestaken Mbah Siran nyuwun didhisikne kutut manggung. Oke, siap. Oke, tapi kok lak rente dibantu kalih Mbak Compek nggih. Compe, ora compe. Compe. Ya. Compe kok compe. Ya. Nggih. Kutut manggung. Nggih, kutut manggung. Ya. Nggih. Ya jajal kaya ngopo? Suaramu mengko kutut manggung ki angel. Engko dibacutke kudu nyongklang ya, Nduk ya. Nggih, sik kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik kula mau kasih love untuk Bapak Pak Pung. Pak Pung, wah ya. Sing biasane ngepas kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung, wah ya. Maaf kamu jangan gelo ya malam hari ini Mas Kasih tidak hadir. Mboten napa-napa. Yang penting Pak Dodo hadir. Nggih. Ya. Tapi kula pomone Mas Kasih renten, Pak Dodo renten. Terus? Diganteni sapa? Diganteni Pak Pung kae. Lah pomone Pak Pung renten. Pak Pung renek diganteni Mbah Tahan sing enom. Sapa Mbah Tahan. Ora tahan. Tahan. Ora tahan. Jenenge Pak Sutahan. Oh. Pak Sune ora tahan. Piye ya? Sutahan kuwi ora pedhon, Nduk. Oh, nggih. Su ki luwih, tahan ki rasa. Nggih, siap. Luwih turta kuat bertahan. Nggih. Ngarumi bahtera rumah tangga. Sik to, Mas Ferdi padaran kek kula kutut manggung sing pertama teng Sambi Jajar niku lho. Iki mentole kok ora balik-balik. Urung mari pancen ya dingoni kok, Nduk. Ora dimarahi. Kuwi gawan bayi ya. Oh, gawan bayi. Wes to kula tak nyanyi sik. Ya nyanyi ya. Nggih, larase Mas. Ya, aduh. Larase Mas. Nggih, saiki kula mboten nada saiki. Ora nada ya? Nada sing niku lho. Nada sing musik. Nggih. Nek gamelan larase. Nggih. Gamelan ki larase nek pira? 2. 3.
Apa to? Slendro, Pelok. pelok barang. Oh, nggih. Lu Nyapa kok pelok barang gitu Pak Dendang? ya kan barang ki enek pine. Oh, nggih. Jane wis slendro karo pelok asline. Anjing Pak Dendang. Iya. Wayahe wis ngono ya. Nggih. Ora maca, ora mikir, lepas luar biasa. Kowe tapi kok larani bantu nggih. Bantu, oke. Urung latihan. Aduh. Paraku tutute arso Luar biasa, Bapak Ibu sedaya niki pancen bocah ajaib lagek kelas 3 SD. kelas 4 Pak Dalam. Oh, wis munggah to? Nggih. Oh, tak kira lek ndongkol. Iya. Kowe iki pengawak apa tiba kemil lho? Nggih. Tiba kemil iki sampean agek nembange gero segone metu lho. Beh. Heeh. Tapi engko aku dibagi ya, Bra. Dibagi. Heeh, tenang ae. Engko dibagi Mas Freddy. Oke. Nah, ya, terus. Ning pelah. Ha ha. Kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimora luar biasa. Yen, suaramu iso menghipnotis penonton semene kae. Bareng sama nembang krungu suaramu kabeh meneng cep. Wis to. Wedang diseleke, rokok dimut tok. Luar biasa temenanan. Ayo terus. Luar biasa. Ambak to bodine kaya dangkel jati ning. Suarane luar biasa. Lah ngerti dek. Yo. Yo, dangkel. Ayo. Wah, ngabani sing empuk. Sing sama nabanimu sapa? Iku sing gong. Tabuh gong.
Ya, sing nabugong. Sing ngerti ora sampean jenenge sing nabugong sapa? Ra ketok. Jenenge niku Mas Togok. Hah? Mas Togok. Togok? Iya. Tak celuken, Pak Togok kok lek nyauri. Nah, celuken. Celuken. Pak Togok. Mas Togok. Ya, oke. Sing banter, Mas Togok. Mas Togok. Oh nggih. Oh iya itu. Pak Togok. Ora ketok nduk masalahe yo ning nggon jero gong kan tak ketok peteng. Wonge lemu apa kuru apa-apa. Wah, ora ketok mergo ning jero gong wis peteng gek raine yo wireng dadi ora. Ora ketok. Iya. Ya. No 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 ne. Ya. Monggo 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 alah monggo monggo kemangga kemangga monggo monggo midanget tangsa Iya. Jos tenang. Pramitra kami nulya sugeng Lenggahipun Mbah Siran. sugeng rawuhipun Basiran Mbah Parmi. Ya, nggih. Mau siap-siap Mbah Siran arep nyawer tuh. Oh, nggih, siang, Mas. Heeh. Peh, berarti penak no. Bayaran plus sawer. Heeh. Penak ya. Nggih, penak. Dadi sampean seneng tenan ya. Tapi kurang siji. Raji apa? Lak sampean rasa ngoni. Oh, aku ya kon nyawer. Yo nggih. Oke, siap. Kok sik Iya ya. Lali ta. sore sore yo yo jalo jalo ngombe Ya. Omben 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 Ata omben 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 Nono Masuk lagi, Dok. Manu tutut ata ben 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 ben
ora mung penampilan ning lek mau macak kok saya suwi, saya apik, saya ayu to, Nduk. Nggih. Sing macake sapa? Ibu guru saya. Oh, ngoten. Pipine dikai abang-abang kaya Basti Tonyo wong. Kene iki lho ketek abang-abangnya jenenge apa? Pipi abang-abang jenenge apa, Bu? Blas on ya. Blas on. Berarti sindene-sindene sampean berarti ya dikaplongi wong. Ora, kaya ngono kene abang lho, Nduk. Oh, nggih. Heeh. Weh, alise kaya uler geni. Deg. Jas. Yuk, lanjut. Jombe kancana nondok ki murah rene ayo. Udan nyunglang. Nah iki bodine meh padha, Nduk. Ya.
Ndi mengke Mbak Cengke. Ya, Cong. Nek disawang kaya ibu dan anak. Ora. Kok iso ora? Kakak po? Kakak adik po? Nggih Pak, anak kula asline sementan iki. Oh, ngono. Ibu dan anak. Ya. Ngopo Mbak anu Kimora, awakmu kok ngefan banget karo Reno Congbe ngopo? Omong ngono karo piyayine. Ngopo? Rasa grogi sayang. Nek kamu ngomongnya apik, aku seneng nih. Engko nek ngomongmu elek sikilmu tak idak lho. Ngomong elek apa? Contone? Misalnya ngelek-ngelek aku engko tak idak sikilmu. Nek pamane sing Mas Ferdi sing tak lok nih. Ya aja wong kuwi mantanku lho. Weh. Ya Fred. Ya Fred ya. Iki luar biasa lho. Luar biasanya piye? Luar biasa. Atasnya bocah pinten tahun Dok? 10 tahun. 10 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama, mudeng rasa, mudeng duit, Bek. Kuwi. Iya. Luar biasa, Pak. Kowe gelem ngakoni utawa ora, bayaranmu jek akeh Kimora timbang kowe. Iya apa ora? Ya ora to, Pak. Mosok ternyata oke Kimora to? Oke Kimora. Ya Allah. Kimora iki 2 juta. Kowe piro? 250. Gue sak klosone, ya. Sak bire, ya. Serendah itukah aku? Nggih mboten napa-napa to, Pak. Iya, iya. Sing penting dharma kabudayan. Ya dharma kabudayan, oke. Siap. Iki mau sampean arep nembang apa, Kim? Apa? Sing saka ngomah siapne arep nembang apa? Kula badhe nembang langgam kadung tresno bawa asmarandana slendro miring. Piye? Slendro nganggo miring. Nggih. Oh, iya. Engko nek enek salahe ge dibeneni karo Mbak Retno ya. Siap. Mergo ki senior. Siap. Senior. Sesepuh. Napa to kok ngefan? Ngefan ngopo sebabe? Ngapa sayang? Mbak Retno cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Tak bocah. Nggih, bagus wis bagus. Terus bokonge semok. Bokonge semok, Nggih, terus kula lak pomone klentu dibantu. Apian lho atine Mbak Retno. Nggih, terus teng sambi jajar kula dijak kare Mbak Retno niku. Dijak. Nggih. Oh, dijak nyandi. Ya teng sambi jajar niku sing sing keloro sing ketemu Pak Sadan, Sadan sapa? Pak Kangko. Oh, Pak Kangko kok Pak Saddam Hussein iki piye to jane? Nggih, kula iki lemot kula niki. Oh iya, Jajah ya. Nggih. Engko bar bawa rampung mengke Mbah Siran diaturi tindak panggung. Oke, siap. Nyawer sampean wis disukapne duwite. Tenan? Tenan, iya. Mula nembang sik sing apik. Mulai sak. Nek enek salah ge diberi Mbak Retno. Nggih. Oke iya Kim. Kayak iya Kim aku ya. Tapi teng kene mboten niku. Kula sing kok niki yen wengi rumangsa Rino napa wi? Lah sing Kuwi salah, admine salah kuwi. Kula sing Rino wengi kuwi lho. Oh, Rino wengi. Nggih. Oh iya. Kita aku ora ya. Ya. Rino wengi jajal piye coba? Coba. Rino wengi dadi ati tanpa
nanong jero ati kadung tresno aliyo amung dipalarke barang ya Ramane iso. Iso lho Pak, punten lho. Monggo latihan ora dipalarke to? Nggih, Niki, Pak. biasa. Dipalarke mudeng ora? Dipalarke ngerti ora? Dipalarke niku napa? Dipalarke iki dikendangi. Diiringi. Diiringi. Lan bawa diiringi gamelan. Nano. Kok iso ngono nggih, Pak? Kok iso ngono nggih? Iso. Iso. Iki jenenge dipalarke. Nggih, dipelarang. Monggo Mbak Retno, Mbah Siran. Nek badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimora, monggo. Kalian panjenengane Bapak Marianto, so Pak Nyodi karo Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimora dipersilakan sarunge nembang. Ya, ngono. Ah, ya. Monggo Pak Siran. Tuluk. Dijaluk neh kok gak sida double. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Dedeng. Sedaya sinden dipun sawer kalian Mbah Siran, nggih. Wis nanggap jek nyawer. Nyawer piye? Ya. Jan sembodo Mbah Siran. Panjang umur sehat selalu, Mbah. Amin. Amin. Dasare gede dhuwur. Iya. Prasaja. Sederhana. Sederhana, Duwite akeh. Heeh. Senengane nyangoni wong. Kandhani kok. Lah iya. Matur suwun, Mbah Siran. Tesih turah niku. Tesih turah, Mbah. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis to. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis to. Kimora kamu tuh kalau udah make up tuh kamu tuh dikoreksi Mbak Cumpe ini ya. Dikoreksi piye? Kamu tuh kalau udah rapi-rapi gini kalau kukur-kukur ndas itu jangan ini loh Kim. Ojo sing alon-alon ini ben gak udar dijogo ngono loh. Setelah ini kamu harus belajar make up sendiri. Biar kamu lebih bisa mandiri ya. Nggih. Iya. Wis iso make up urung? Tapi engko ora arek. Ora apa-apa. Nggih. Ora arek wae. Urung kok dengan berjalannya waktu kok iso riasan dhewe. Tapi kan harus belajar dari belajar. sekarang. Yo coba di antene kadung Tisno gentenan kali Mbak Retno nggih. Ya. Monggo. Nano nino. Ayo sayang. Lamat wis katon tejane yergo berongkang
Monggo Pak Mari, Pak Nyodi, Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer kula sumanggaaken kalih tetembangan yuk. Pajakane sarwatri Dangdute monggo para kanca. Ya. Oh. Dijak lenggase Mbak Retno. Nah, engko nembang meneh. Ger, cabang tutup kok.
Iri kota sang Gatotkaca tinon mapak araka suta mapak araka suta tekapira Kresna parata manahar parata manahar muji sakti nira Om awit namastu namasidam sekaring bamono langgeng Kakang Narada mregenjang wonten tibang ingkang dawuh Adi Guru ingkang wonten ngarsa menika jagonipun para dewa ingkang sampun kajedi kajenang wonten madyaning Kawah Candra Dimuka pun jabang tetuka menika sampun kalebetaken kagodhog wonten madyaning Kawah Candra Dimuka kang sarta sampun dipun kanteni sanjata kayuwangan Suraya dipun cemplungaken dipun dadosaken setunggal kelawan raganipun pun jabang tetuka kayata Candrasa Trisula Suksara Dendha Gada curiga lan sak panunggalanipun dados bocah menika otot kawat balung mesi sumsum gegala dadane blebekan waja drijine gunting sikile linggis dlamakane sikil pacul niku uyuhe mawon medang kopi di Guru ngaten Kakang nggih inggih pranyata katon kawis tingal jenggureng kereng kang sarta merbawani nggih menika suwau wujudipun Denawa merga keturunan Pringgondani ning sampun dipun dandani bagus dening para dewa wujud satriya ingkang pekik warnanipun inggih Kakang nalika wonten Kawah Candra Dimuka kula ugi sampun paring wujudipun busana utawi penganggon busana inggih ingkang cacahipun wonten 3 caping Basunenda utang Antra Kusuma kasut padha kacerma daya kegiatanipun menapa Di Guru caping Basunenda ana udan orang udanan ana panas dateng kemanasan ewadene kotang Antra Kusuma dayanipun mencol tanpa sutang mlecik tanpa lar ewadene kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil cerma lulang nadyan lulang dumadi saka walengsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu aeng miwah ngungkuli pendhita tapa dadi tawa tawi tawar oh nggih inggih saged Di Guru Kakang wonten dawuh kula ugi badhe paring pusaka nami asma Kinarya Japa lakalang ados mekaten paringi tambah jeneng sinten Di Guru sekseni nggih Kakang jabang tetuka badhe kula tambahi jeneng Raden Gatotkaca Guru Handaya Purbaya ya Raden Inten Simbarjo Dewa Sugata marang kang sureng merang nibani harum-harum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani Gatotkaca kempaling karosan utawi dedamel utawi kempaling gegaman Guru Handaya kinasih dening Sang Hyang Guru Purbaya ageng panguwasanipun lajeng Inten Simbarjo pepetinganing satriya utawi prajurit walah salah nggih monggo kula aturi purba Kang Satamasesa Gatotkaca kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh pukulun dina samangka jeneng kita dinejer minangka dadi jagoning para dewa
Kayuwangan Suralaya ketekan parang muka saka pakartining Kala Percuna kelawan Sekipu Tantra ingkang mangrurah mungguing Kayuwangan gawe rusak, gawe geger, gawe gendro. Ana madyaning kawah Candra Dimka dalasana ning Kayuwangan Suralaya. Mula dina samangkorehne jeneng sira ingkang wis pinatah minangka dadi jagoning para Jawata. Singkirna retu mungguing Kayuwangan. Patenana Kala Percuna kelawan pati sing jeneng Sekipu Tantra. Lamun to bisa mbingkas karya gedhe ganjaran kang bakal jeneng kita tampa. Srika ngestaken dawuh Gugulun. Palugon laguning bekas lukita linuteng itung kadung kadareng momong anggenipun Bandayuda kersanipun dipun ayahi anak Werkudara pun Gathotkaca. Inggih Kakang, inggih, senika ngestaken dawuh.